bakal nyawamu. Hei. Up. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Ngono. Kowe omongo, aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Terus? Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersaning sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske iki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ki apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur kok. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni tapa? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayamu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad. Mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Ndi banon sing tinumpuk ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan repat kepanasan
Terus neng kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe iki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek andha rante. Heeh. Neng repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi rak kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karo-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku bareng karo Petruk. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesonjombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan ini do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing baku pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, aku sing tandinge. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek neng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teka tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku, ngremrembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sak Karang Kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul.
Tuyul dengkul maksud kuwi dong ora Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa lho. Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada pukulun nganggo pukulun. Pukulun sarawuh paduka pukulun wonten ing wana Bombong Wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung pukulun. Ah kencang warudayang lak wong. Oh malah ngendang terus. Ora aku. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nah nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi
Ratu Ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ing telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, monggo lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah Pukulun niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Lah, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dene sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak takon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Inggih. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi?
Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Ah iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditandang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lak goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Loh. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngnuthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngnuthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ratatanan panus maning jajaran sukertaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas.
Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek rawani, ora usah do melu-melu. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampeyan ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula tak nuruti karepan sampeyan niku jenenge imbang. Ora sampeyan tok sing dituruti ning sampeyan ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan beda. Apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki, aja. Ngerti aku dope padake angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku kepidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke. Kok uripmu, Gong? Kowe padha karo anguk-anguk Kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to. Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo, kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karangkadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisru karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lemu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono.
Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak medeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, rasa kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. Dengkulmu mlacet. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwae-diwae terus. Ya, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jare rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus lareng belani kapan? Hah? Nek belani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakeh kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Pokoke. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Yo, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti. Ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma itu? Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adanku dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton lan desane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga tak ayoni. Terus ya. Semok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa.
ana kesempatan terus. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wis tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak slentrek ora mules, aja tundang bal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Ya mati kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, Anu gleneng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Kowe mantra Kakang Narada, kok kita ora ngestokke. Nuwun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali deleh. Hus. Lali deleh ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mule. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun.
Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning bombong wirayah. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ku santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ben guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kula nempan ndika ngadawa pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawara sing manahipun ingkang abdi pun Pandya Benari Durga dene paduka ngawe ingkang abdi pun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan Lilu Banaspati ngleng-nglek balungan tandak. Wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggar saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Benari Durga. Topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken dawuh pamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Benari jagat pangestu ngara. Wih ladal. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjak. Merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Ya. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa. Nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Sigra nyaketi Pilurah Bagong nandhang raga datan eling Purwadaksina. Sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nengging. Durung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho,
Iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah. Lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Yo tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Yo. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ana ing telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep bathang. Gusike. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayak. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi bantheng sing digdaya. Syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kalih bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lah edan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, Raden bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk
Bupati oleh wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampun tenang. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus Gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karangkadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lengganura ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Mengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran apa ya? Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin apun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula.